man paman tak rewangi duduk sumur mane mane man menawa metu banyune tak rewangi dodolan umur sore-sore kebune kiro kae ono lembu yang apa kodongi dola ilu ilu ya ilu ya ilu ila dewi yolale ala kebo kuwi gudele iki pakan dhisik gudele iki cem kuwi. Anane kebo suku bathok bathoke elailo sirama menyang Solo le oleh payung moto majentit lololopa wong mati ora opah yen opah mateni bocah yen uripku lek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku patok ilu sirama menyang Solo le oleh payung utang majeti Solo lupa wong mati ora opah yen opah meteni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya
payung udo majen itu luluka wong mati ora upaya upama teni bocah yen urip golek